Budal para wadya prajurit ing tribun kasultanan. Sini geganti minus kawusan tunggal papan sejen marang kena ucapan iro ingkang kena ucapan tering pertapan candi penggarit sintering yang dimenungan tering pertapan candi penggarit menikoto wirangani pun kaki canus yu kaki gandul riul yu kaki sarudit anggini pun dimenungan tering pertapan candi penggarit semedi wirangani pun kaki canus kasaru pratan iro ingkang pendoro Pangeran Adhyana kelawan Raden Umar Said. Pangeran Adhyana yoganipun Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba. Pangeran Umar Said yoganipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Pangandikaning kaki canus. Alhamdulillah wa syukurillah. Dereng dangu anggenipun kula medal saking pertapan Candi Penggarit. Kula mboten pangkling pendoro kula piyambak ingkang rawuh wonten bapak menika Gus. Pendoro kula Pangeran Adhyana rawuh paduka kula aturi pinara ingkang sekeca ngidin uyuh canus ngaturaken gunging panuwun ya kakang nggih sliramu paring lenggah marang aku canus nggih rawuh paduka kula aturi pinara ingkang sekeca lan malih ingkang abdi ngaturaken sembah bekti kula ingkang katur nggih Gus uyuh tak tampa tangan luruh agawe syukur nang atiku canus ora lewat pujo pangestu kowe enggal sampean ana kakang nggih sanget anggen kula mundi den pendoro kula Pangeran Adhyana Gus mugi pangestu paduka andadosaken radaging kayiwana uyuh syukur mangayu bagya gumayangan yunus nggih kula mboten pangkel kalih pendoro kula piyambak Raden Umar Said Gus sembah bekti kula ingkang katur nggih den uyuh kakang tak tampa tangan loro ya kakang pangestu kula bae tampan ana nggih sanget anggen kula mundi den pendoro kula Raden Umar Said lan iki ngeten Gus kula semedi wonten ing pertapan Candi Penggarit sampun sawetawis dangu anggen kula tapa wonten papan menika anggen kula tapa murih rahayu ning sedaya para kawula lan munggahing pendoro-pendoro kula den kula tapa sampun pikantos kramandosa dinten wonten ing pertapan Candi Penggarit nanging boten wonten salah setunggalipun pendoro kula ingkang tuwi wonten ing papan menika kejawi panjenengan kekalih pendoro kula Pangeran Adhyana kelawan Raden Umar Said Gus ngaturaken gunging panuwun den kula dipun tingali wonten ing papan mriki nggih Gus uyuh canus iki kuwi ana ing ngendi nus niki wonten ing pertapan Candi Penggarit dadi iki ana ing pertapan Candi Penggarit kakang nggih lanjur sampeyan iki ning kene sik ngopo kula tak sik semedi ngoten niku Gus ngresiki awak ngoten niku amargi jaman sakniki niku langka menawi tiang menika poso semedi wonten ing sanggar pamujan wonten ing pertapan-pertapan niku jarang ngoten niku Den nah kula niku eling menawi kula niku urip dipun paringi urip dening Gusti Allah lajeng kula semedi nenuwun wonten ngasanipun Gusti Allah kersanipun sedaya para pendoro kula manggih ing rahayu uga ya mangkono kakang nggih uya wis ngaturaken gunging panuwun yunus nggih lajeng kados pundi Kang Mas menggah sedaya para kawula ing Cirebon kasultanan canus nembe kemawon mendhet pusaka Kang Mas menawi tingali ngendikaning canus menika sampun sawetawis dangu anggenipun tapa wonten ing Candi Penggarit. Mula saka iku Dimas aku ndatakon marang kaki canus ya di ngaten iya. Canus dalem Den. Oh ya kakang ngaturaken gunging panuwun yunus ya. Sampeyan iku eling karo pendoro bendara manggono semedi. Muri bendaramu iki kabeh diparingi rahayu kakang nggih. Apa sampean orang ngerti? Yen wektu iki ing Cirebon kuwi geger canus lho. Ing Cirebon wedal sakmenika niku geger. Oh iya kakang, mangke riyin. Ingkang anjalari geger ing Cirebon niku babagan menapa? Kanjeng Rama Sunan Gunung Jati Purba kuwi kelangan gamat. Oh. Pendoro kula Sunan Gunung Jati Purba kecalan gaman. Iya kakang, mangke riyin. Gaman Cirebon menika sanes setunggalipun gaman ingkang mandi-mandi
ingkang ampuh-ampuh mboten kados gaman ing Cirebon. Nah, icalipun menika napa murca napa dipun pendhet dening tiyang sanes. Mungguh alok ing kabeh para wong sing jaga kemit ana ing gedung jimat Cirebon canus. Ilange gaman kajupuk dening wong liya kakak. Oh, ngaten. Iya kakak, dan iki ngeten Gus. Menawi ilange gaman niku dipun pendhet dhateng tiyang sanes, niku kenging dipun ngacak. Sinten tiyangipun? Lajeng mengku karep napa kok mendhet gamaning pendoro kula? Nah, iki ngeten. Napa mboten dipun jagi gamaning pendoro kula? Amargi napa Gus? Pendoro kula menika wonten salah setunggalipun papan gamat ingkang kangge nyimpen gaman. Nggih menika gedung jimat ing Cirebon kasultanan. Gedung jimat niku saben rina wengi niku dipun jaga dening sedaya para prajurit. Bener ngendi kamunus nanging semurupa kakang. Ingkang jupuk iki pamongan ning Kanjeng Rama dhewe canus. Ingkang mendhet pamonganipun Kang Rama piyambak. Oh iya kakang. Nah, semonggo. Kula aturi ngendika den. Kok wani-wanine pamongan jupuk gamane pendarane jajar. Ngoten niku. Niku dipun utus napa mboten? Ora diutus dening Kanjeng Rama, kakang. Mboten dipun utus, ora. Nanging kowe wani jupuk gamaning pendaraku kakang. Sinten tiyangipun? Murang toto peneh. Lha gamane pendarane Charles kudu jupuk niku kurang ajar ku jenenge. Sembrono cuman kok kadukane kurang diduga. Semangga. Kula aturi paring ngendika sinten ingkang mendhet gamaning pendoro kula. Nus, pripun? Lunggu sawetara luwih dhisik ya kakang. Oh, ngaten. Iya, nggih. Semangga. Sembuarangan gamane pendoro kok dijukuk. Lajeng niki ngeten, Dit. Sing mendhet niku sinten? Canus pripun? Aku tak takon karo sampeyan jawaban ingkang jujur ya kakak. Oh, ngaten. Iya nggih, semangga. Yen kula niku saged jawab badhe kula jawab pitakon paduka den pendoro kula Pangeran Adiana. Oh iya kakang. Alok ing kabeh para prajurit ingkang jaga kemit ana ing gedung pusaka kakang. Jarene ingkang jupuk iki sampeyan canus. Jenengan kok aja ngawur sampeyan. Niku niku aja sembarangan ngerti sampean. Bab pusaka, pusaka niku sifat kandeling negara. Ngoten niku. Kula niku ngerti kok. Yen pusakane pendoro kula niku salah setunggalipun niku kegiatan tanah Jawi. Lajeng menapa kemawon? Ingat dipun pendhet iku pusaka napa? Ora siji kakang, telu akeh. Golo cabang kopiah maring kelawan Kiai Kendil Wesi kakang. Oh, ngaten. Iya, Nus. Lanjur sampai ini jumpa pusaka kuwi apa ora dah kangge menapa den ya Allah den. Wiwit jaman kula nganti seprene apa maneka pusaka lha juwit mawon mboten kula. Saestu Gus kula mboten mangertos icaling gaman kula wau. Amargi kula niku semedi wonten ing candi Penggarit mriki mulih slameting sedaya para pendoro kula ngoten niku Gus. Oh kaya ngono kakak nggih. Sampeyan bener ora jupuk gamaning Kanjeng Rama kakang mboten Gus ning Nus semurupa. Kabeh wong sing jaga iki weruh sing jupuk kowe iki kaya ngono kakang. Ora wani njaluk amarga dianggep yen sampeyan iki diutus marang Kanjeng Rama. Ingkang medhete kula. Oh iya Nus, sing weruh ora wong siji loro iki kaya kuwi kakang. Oh iya Canus. Enggal kowe matura. Jupuk gamaning Kanjeng Wa apa ora? Yen kowe jupuk kowe maturuk, yen ora kowe ya maturuk iki kaya ngono kakang. Amarga kabeh wong sing jaga iki weruh sing jupuk iki kowe telu akeh gaman kang dijupuk marang kowe iki kaya ngono kakang. Niku saestu Gus, temenan canus lelengramnya ingkang sasangka mangku menyet. Mangrenggo rumeng puri mangkin tanpa sirep. Tanpa sirik duh den pendoro kula nggih Pangeran Adiana Gus bedelen ati kula saestu kula boten kertos den isalipun gamane Kang Rama ngoten niku den kula niku semedi wonten ing candi Penggarit wonten kesak-kesah saking pertapan menika Gus saestu den
temenan kowe ora jubuk Kakang mboten lagi apa jajaman iki apa wong sanes kenceng ligamen iki apa jajal dipun pikir dipun kalih ngoten niku babar pisan kula mboten ngertos Den kuwi temenan Kakak nggih ya wis yen kaya ngono aku iki percaya kowe iki wong kang ndak percaya kelawan Umar Said wong jujur-jujure wong ora kaya kowe Kakang saestu Den kula mboten mendhet saestu oh ya wis aku percaya Kakang oh ngeten iya aku ya percaya Nus yen sampeyan iki ingkang jupuk gamane wong tupaku kuwi ora iki kaya ngono Kakang mbok menapa ana wong sekti mandraguna mangklih kowe jupuk gamane Kanjeng Rama bakal gawe cilakane Kanjeng Rama Kakang nah niku cem ngoten niku sembarang leres niku leres wonten tiyang sekti mangklih kula mendhet gamane Kang Rama ngoten niku Den oh iya mbok menawa kaya ngono Kakang nanging semurupun pripun kabeh para pepunden wali iku ngupadi marang sampeyan Kakang nyonge diluru iya kabeh para wali songo iki ngupadi marang kowe Nus ingkang kapandhegane dening Kanjeng Wa Sunan Kudus Kakang lha mangkene ngambisi iku nyong juga turat jajal dadi kabeh wali luru kula ngupadi sampeyan iki mengkunjur kepriye aduh Den nyuwun tulung Gus babar pisan kula mboten mendhet saestu ya wis yen kaya ngene Kakang mengko sampeyan tak rewang-rewangi dongeng Yunus aja kuwatir aku percaya karo kowe amarga sampeyan iki wong sing tak percaya wong jujur-jujuring wong ora kaya kowe Nus oh ngeten Den iya jenengan badhe bela kali kula tak belani tak rewangi ngomong aku ngandel karo kowe percaya karo kowe hei Janus aku kang prabtu lah kae wong mriki Gus oh ya dibagekake terus iki Rinus kowe nggih Den yo syukur rene ya sampeyan kuwi kang katur Gus kaya sanes tak tampa nggih rene tenan yo Kakang mriki canuse Kang Mas kaya dilunggone mburi noning piye Kang Mas Kresna mangadeg sekare oreng pakeman ngintunana Dewi Krama dal wong mangkutha magut mangkutha karawis swara dereng dangu
anggenipun panjenengan rawuh wonten papa menika Gus. Kula mboten pangkeling bilih paduka menika pendoro kula piyambak. Kanjeng Sunan Kudus Raden Jafar Sudik Den. Rawuh paduka kula aturi pinarak ingkang sekeca wonten papa menika nggih Gus. Oyo sanes. Ngaturaken gunging panuwun kakang kowe maringi lenggah marang aku nggih. Sembah bekti kula ingkang katur nggih Gus pendoro kula Kanjeng Sunan Kudus. Iya. Tak tampa tangan loro agawe syukur nang atiku kakang. Pangestuku bae tampan ana. Nggih. Sanget anggen kula mundi nggih Den. Oyo sanes nggih. Pendoro kula Sunan Giri sembah bekti kula ingkang katur nggih Den. Oyo sanes tak tampa kakang. Nggih. Pangestuku bae tampan ana. Nggih. Sanget anggen kula mundi nggih Den. Oyo syukur sanes. Lah nika iki sinten? Iki murid-murid tingkat dangku Kanjeng Sunan Kudus. Walah iya. Nggawa murid sing gedhe-gedhe kaya ngono. Saestu Den, ngendikanipun jenengan leres. Oh iya bener Kakang, iku Kanjeng Sunan Kudus lho. Kaya sihamu nggih Pangeran Adiana. Nun inggih Kanjeng Wo. Rawuh paduka sembah bekti kula ingkang katur wa iya. Tak tampa tangan nurun agami syukur ning atiku nggih Raja Bagus Pangeran Adiana. Sekecakno anggon mulungguh nun inggih mangestuaken dawuh wa iya. Najan to kula nggih ngaturake sembah wa kula ingkang putra Raden Umar Said. Oh ya nggih Umar Said tak tampa kula. Sekecakno anggon mulungguh nun inggih mangestuaken dawuh Sunan Giri wonten ingkang ngadawuh. Iki bocah loro kok wis nang kene. Umar Said kaman Pangeran Adiana. Mbok menawi mboten mangertos bilih canus menika mendhet pusaka ning tiyang sepuhipun Kang Mas. Oh kaya ngono. Inggih ah. Mbok menapa kaya kuwi ya iki. Sing jenenge canus sing endi Kang? Lho ku sing kopihan metekut kuwi. Ku sing nganggo rambut putih kuwi. Kuwi canus kuwi ngono. Oh, dadi canus kuwi Kang. Iya, ah yo member. Wong kaya iki potongane ndludur dolap-dolop wae bendarane ki member wong kaya kuwi. Wis kowe meneng kok. Lah niki ngeten Gus. Oh piye sanes? Wonten wigatos menapa Den? Anggenipun panjenengan rawuh wonten papa mriki, sajak mengku wigati. Semangga Gus. Kula aturi paring dawuh kamen ing abdi kakek sanes. Heh, sanes. Dalem iki ngene. Anggonku temekok ing ngarsamu kene. Iki papan endi? Menika wonten ing pertapan Candi Benggarit. Oh. Dadi kowe iki ndelik ana papan Candi Benggarit iki kaya ngono. Kok umpetan boten kok kula niku to mriki niku to apa marang to apa arep ngopo aku ora ngerti lajeng wonten wigatos ingkang menapa Den iki ngene kakang aku tak takon kowe jawaban ingkang jujur ngerti kowe eh? Kowe diopeni dening kabeh para wali kurang sepira eh? Kowe diganjar kowe digawe enak digawe kepenak dening kabeh para wali sanes wijine bendaramu Sunan Gunung Jati Purba eh? Yen kowe iki kepengin gaman, lha mbok ya matur. Aja nganti mirangake pendaramu Sunan Gunung Jati gedhi kowe. Saiki ngene, Gus, belekno gaman. Yen kowe gelem belekake gaman sing mok jubuk marang kowe-kowe slamet yen ora kowe cilaka. Gedhi yo. Iku dudu pusaka sembarangan, ku sifat kandel ecribon kasotanan gedhi yo kowe. Belekno. Golok cabang kok piah maring kelawan kendhil resi kuwi ora sembarangan pusaka gedhi yo. Saiki belekno. Oyo kakang enggal belek no canus lang-lang ramnya nengkang sasongko mangku menyet mangrenggoro menggore mangkin tanpa siring tanpa siring arek mau arep krewangi dongeh ngene kok meneng bae jajal lah kulone pripun iki jawabe pripun Den jajal nus nun jawaben kowe dhisik ya kakang yen Kanjeng Wo ora percaya mengko aku tak ngrewangi-rewangi dongeh kowe nus aku ngerti yen sing dupu pusaka iki ora kowe iki kaya kuwi nek kakang enggal jawaben ya nus mengko nek ora percaya aku ndak milu-milu ngrewangi dongeng babagan kowe. Oh ngaten Gus, iya. Kula ken mangsuli riyin wangsulana pitakone Kanjeng Sunan Kudus nggih. Ning jenengan bilo temenan, tak bilo nggih.
Gijera sing is pokoknya beriki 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 arep nopo kaya mbak kiriin jenengan kok kula niku najanto kamu lo den kula ini butuh gadah butuh duwe kula gedebel pitu likur dan diraraning sedaya para wali dan kok ilinga wibit jaman kunungan sebenarnya nate canus jebut gadah sama DPR sampeyan kok wirang kula wirang kula kula niku semek diwonten candi penggarit mriki mboten ate kesah jajet dipikir dipikir wirang ku lho mung canus diarani jebuk gamen eh canus pripun ora ngarani iki ora ngerti yo kabeh wong sing jaga ki weruh sing jebuk iki kowe ngerti yo ora iso yen kowe mukir ora iso jotosi wae jotosi ngece botone mlekiti kok gelem belake kowe menang menang sebuk-sebuk seposeng-poseng kok melu-melu kowe sembarangan kowe mulane wong aja tunyar-tunyur Kang swarga nerakane wong uripe saka cangkeme dhewe mulane sampean ki bobrok canus kowe ngomongne tunyar kowe ki ngomong apa lah kok mrembet nang kene sembarangan potongane kowe wong kok mungane kowe iki kok dadi ngimbang kok kaya ngene iki mung-mung kuwi iki men sembung jenenge kale kono maneh sing kaya kae eh mau karo nek iki nek kok kaya wangi kan aku janji kuat mung mung wae kok kan metu nomo dongane wong kok kangen ngemeng kowe saya kono sul keri-kerian kae wis waduh blangkone beda ayo saniki ngeten kula menika najan tok elek kaya niki den kula niku ustaz nggih napa kula diajeni dening kabeh para santri-santri kula kok dianggep nyolong gamen eh sanus aku iki ora ngarani kabeh sing jogoke perlu sing jubuk iki kowe ngerti kowe yen kowe ora gelem belake aku bakal ngrudu beksa marang kowe ngerti yo ora iso mukir ora iso kowe ya kabeh sing jaga ana ing gedung Jimat Rebon kasultanane weruh sing jubuk kuwi kowe yen kowe gelem belake slamet ora kowe bakal tak bondo ngerti yo ayo belekno gaman ingkang mau jubuk marang kowe belekno ora gelem belake kelaku tak juing-juing pandam dan marta gutaman sang digaramangai pas menekang ring triloko ring triloko Kanjeng Sunan Kudus separeng matur wae Adhyana wonten ingkang dawuh wae arep matur apa kowe niki ngeten wae kula menika pitados saderengipun panjenengan menika rawuh wonten ing papan mriki kula sampun nakoni dening Kaki Canus wae menawi kula rasa-rasa tiyang salah kali tiyang leres niku benten polatanipun Kanjeng wae kula niku ngertos ingkang mendhet pusaka ning Kanjeng Rama menika sanes Canus wae Adhyana wonten ingkang dawuh kowe kerti apa ora kabeh wong sing jaga nggir kuwi weruh sing jubuk ke Canus ngerti niki diutus kelawan wong atuwamu nanging sanes Canus wa kados mawon wonten tiyang sekti mangklih Canus nggawe cilakane ora percaya ora percaya wis polatane kaya Canus persis ora miwar mula saka iki ngene nggir kados pundi wa kowe semengkira aku ndak nyekel dening Kaki Canus Canus ora gelem belake tak bondo tak aturake ning asane wong atuwamu mboten wa amargi kula menika ngertos ingkang mendhet gamaning Kanjeng Rama menika mboten Canus. Mila saking menika wae mangke badhe kula rembug Canusipun panjenengan tak aturi semengki ora kena. Kowe semengkira nggir, semengkira. Aja kowe mbela karo Canus mergo Canus iki wong salah sing jebuk gamane wong atuwamu mboten. Ingkang kula bela niku mboten Kanjeng Rama mboten Canus. Ning kula menika mbela tiyang ingkang leres menika Canus. Lho dianggep yen aku ki salah piye koyo ngono apa? Murang toto kowe. Saiki ngene nggih, kowe semengkira mboten. Panjenengan wangsul kemawon wa sinten tiyangipun ingkang badhe ndamel cilaka Canus.
kula ngertine sanes diku tiyang leres ingkang sabiyantu kang putra piyambak nggih ra sing bela kiye ki sing mung jujur iki lho iki jujur iki sanes ngertine sanes ora salah kowe koyo kowe wes meneng dengkulmu kowe wes meneng kowe meneng wes ngajeng jeneng ngajeng kene bela wong wes tanggung-tanggung pun tenang. Aja kuatir kakang tak belani Yunus nggih pun beres pun menika dipesingkirake kang wah ora gelem sepiki jotos iki bela wong aja tanggung-tanggung oyo kakang aku manut kowe ah beres sak menika panjenengan kula atur ora saiki kowe semingkir nggih cah loro ora gelem semingkir kowe tak juwing-juwing pandamel ajal dene kang wah semanten ugi kula wah sinten ingkang ganggu damel kastentremaning sanes ingkang putra kang boten trima lho yen kowe mangkono malang kadhak anggonku bakal nyekel kersane mangsi boro kanjeng weh mati kowe kurang poko ora manut kakur mati dening Sunan Kudus kowe. Ora mati ora kok. Nek aku mati yah mene ora apa-apa. Wis cenithak ing kodrat ning nek kula kosoan mriku wong kula niku mboten mendhet wirang. Ustaz kudu dianggep nyolong gaman. Eh dian apa? Belek nambelten. Kowe kenapa ora asik-asik? Baleni. Kowe ngamang apa kowe? Kowe ngangguk kok ngangguk aku. Ngangge ngek ngok. Ngok ngemek ngamang kowe ngak. Dia sih. Nya ngerti. Piye? Kowe anut karo aku. Heeh. Gamane belekno. Ora gelem belekno kowe tak tekek kowe modar kowe mati. Oh, dadi arep nek kenyok ngono. Hmm. Dadi kowe arep nek kenyok. Heeh. Mung ngangge ngek ngok. Oh no, ngamak
Oh, nek ora gelem belekno gaman ku arep gelut arep dicocok. Yo nge. Yo. Arek mencot nyos nyong ngono. Arep dicocok. Oh, dadi kowe arek mencot-cot aku ngeng. Oh. Men rasa takon kowe aku men paham aku karo kowe bindeng men paham aku. Iki lho iki apa iki? Ueng. Apa? Ueng. Moen. Moen. Apa? Ungu. Goblok. Ueng. Oh, iki jenenge kupeng. Ha, ueng. Lha iki sing nyengel nang kene kuwi. Iki wong-wong. Apa kayak as? Congor. Oh, congor. Lha iki sing jebel kok srompret kuwi. Iki lambe. Lambe. Oh, lambe. Lha iki sing putih-putih nang tengah lambe. Utu. Untu. Lha iki heeh. Ha iki ueng, ha iki oong. Bokonge mburi ngono. Bungi oong, nganggep oong, kuwi ngangingo kowe. Wak ngemak ngok ngok. Kowe leno cekecik tak teko gelutuk. Tak buang tekak. Encok nyek. Kowe mati. Tak duduk kake luang. Gigi. Biar kowe wedi ngene kok. Rasa kena. Nggih guru kali. Setan kok. Katone cemar-cemar bahaya niku. Rasakno nggih. Ora kena nggih sembarangan. Aduh. Setan kok nganti boyok pegel kabeh. Rasakno. Bajingan cari nas. Oh, jadi kayak kebajingan ni. Kebajingan ni. Iya. Lepas kau ni mau hingang. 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 Hingang.
Kuwi arep diresiris gulune nek ora gelem belekne gaman. Lah piye jare? Arep diresiris gulune. Jare sedulure sugeng, sedulure sugeng. Oh, sedulure sugeng diresiris gulune mentugel. Oh. Dadi nyong nek ora gelem belekne gaman tak iris-iris gulune mentugel. Heeh. Dadi gue arep ngiris-iris guluku. Wah. Nangak ngoh. Heh? Nangak ngoh. Wis kene mburi kene. Ngarep kena mburi kena. Oh, Poro porang. Orang jadi nyok kerungu ni kok ngerokok porang. Isteri rokok porang. Nyok mas, weh sebenarnya orang tak ngerokok. Wah, orang ngokok ngokok. Dah apa? Ngokok. Kelongok kok porang. Dah saya kelongok sok kok. Ake. Canus diaran jukut gaman nih dian apa? Bis? Hei, semaput nos. Aduh semaput. Keseron ngambleng nih. Iya. Nos. Eh? Eh sunat bareng nos. Kalau gua takut aku sungon orang nos. Kue sarungnya buka kue sunat buru. Lebok liane kue pot duit-duit apa orang usungnya. Orang yang pinginnya buruk kue nih kok. Tulok kue toriat baik. Wegah, kutut-kutut. Iki santine Sunan Kudus mesti sunyat. Ala urung mesti. Ah, ora ngadil kowe. Napa? Bener kowe, Mas. Napa? Urung sunyat. Tak ngadil sih. Astagfirullahalazim ya Allah. Ngelengkur. Lha wong semene tuwone kowe. Men. Pumbuk semaput sunatan deh, bos santri kau rasul ya. Sengalong. Gurek sembayang kau ras. Wes belum mah turung. Eh? Wes belum mah turung. Isi menggurit. Belum mah eh. Yo, kelalen asaku. Nah, nak di rumah kau enak kok? Enak. Sengalon lu. Kau rasul. Aku santri kau rasul. Apa? Kok akeh temen sing kontal? Nang ndi kek, As? Mencolot nang kali. Waduh, semene gedene kok, As. Kok akeh temen sing diketok? Eh? Kok akeh temen? Lah kudune priye kudune? Ya pucuke bae mosok telune kabeh dipotong. Karo kowe ono telu ngono cara karepane kowe. Ya ngawur, sak tondon dipet kabeh. Wis gak bar kon dhewe tenang kowe. Ya ngomong sih. Yo panane kayak ngali iya kowe. Hei, ha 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 hei. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Pak, pak, duduk pak. Duduk pak, brak. Das. Nang apa di? Ngamuk ngono kak kowe. Aku ngono karo kanggo aku iki kemakmuk kak ngunguaki. Sing nyurake kowe sapa? Aku ngono karo kanggo. Aku iki kemakmuk, aku iki ngunguaki. Sing nyurake sapa? Aku iki kemakmuk, aku iki ngunguaki. Sing nyurake kowe sapa? Oh, ngono kuwi ngunguh nyemek kuwi ngunguh iki anak kuwi kemakmu. Aku ngene.
apa? Todone, todone. Aku ini makmu, aku ini. Oh. Kowe niki digedhok. Oh, disunati. Priye? Nang apa? Oh, gantok kelmane. Entek kabeh ora dinges cepet-cepet. Wah. Bener. Canusio kejeman. Nyunate diketok kabeh. Manut dengan secuil kecekelan nguzu. Potongane wong ora kalap canus. Ngempro potongane gedhu kok. Murang totoh. Engger hey, bagus. Kowe mbelo karo canus konangan aku bakal ciloko. Leno pandulmu kelakon rangsang mati ya. Yeah.
anak. Sak mene kadek daya mes mene kapabilangmu. Cuma sengguh juga bisa ngalake kelawan aku. Kowe belok canus, aku mateni kowe ora bakal. Aku dibayar itu, ini wong atuamu ngerti gue. Saksono pepule yudho potong royong nyambut gawe sayo. Ayo maju pokok. Adhiana ana wigati apa ora semengkir calus tak bondone kuat mati dene tanganku tiba noning mburi kene madhep atas kulit. Segroh kang bolo dumengal alam boprek lamba bangkang sami ngendali lari radet peleting kutu dan nyangkung sangen canggit Dunjeng Sunan ingkang abdi ketiwasan jeng Sunan mboten nyono mboten legiwa jebul Pangeran Adhiana anggone sabiyantu canus temeka ing pati mawon mboten menapa-menapa jeng Sunan sedaya para santri dipun ajar dening Pangeran Adhiana lan Raden Umar Said. Weh lah murang toto yen kaya mangkono karepku nggo gawe wedi-wedi kowe maju kowe ngerti ya supaya bocah iki wedi karo kowe padha ngerti ya jebul malah sangsaya ndodro karepe. Kula Pangeran Adhiana kawan Raden Umar Said sak menika degdaya semenika pawiramu nggih cah bagus. Kowe ora gelem semingkir kelakon bakal temekane pati dening kang wong. Yen aku madene kowe ora bakal kapaidu dening wong atuamu ngerti ya kowe. Lena pandhumu tebak jangamu sumir pandhamu. Eh.
dongekno. Ayo dongake. Kelangan bapak aneh sing njubut calus mbela karo calus mati kowe. Sekten mok biar tangi wani karo wong tuwa sakon dosa wes hoti ya siar rawe putra kalaneng kranang kono kalira sanyuding rono wong lut mati kalirata kalirata nos aku ketiwasan kakang lho wonten migatos ingkang menapa Den? Aku kutewasan sanes. Ora nyana ora nglegiwa Kanjeng Wasunan Kudus jebul tegdaya sekti mandra guna kakang. Sinten tiyangipun mastani Sunan Kudus miku mboten tegdaya.
sedaya tiyang niku ngertos yen Sunan Kudus degdaya sekti mandra guna gedhe kramate mboten kados Kanjeng Sunan Kudus. Leripun kados pundi, Den? Aku mbela sampeyan, aku diajar kelawan jenggawa Sunan Kudus, Kakang. Aku digawe sepak siniwang guru. Yen aku ora mlayu, aku bakal temekane pati sanes. Dados Kanjeng Sunan Kudus iku tega kalian jenengan, Gus. Oh ya Kakang, astagfirullahaladzim. Ya Allah, Gusti Teng, ya Allah. Iki yoganing Kanjeng Sunan Gunung Jati. Lah kok tega? Regane yo wis ora nyebut Sunan Kudus. Niki pun mboten nyebut malih kan jenengan, Den. Sakniki kono kejem dikejemi, aja wedi-wedi. Dikejemi priye, Nus? Maju malih jenengan. Aku ora wani, Kakang. Degdaya tenan Kanjeng Sunan Kudus sanes ora nyono, ora nglegewo, aja wedi. Nah, ngoten niku. Jenengan mbela kalih sanes. Nek Canus mboten mbela kalian jenengan, iku mboten wonten imbal balikipun. Lan jureng kang mok karepake kepiye, Kakang? Jenengan yen diantem Sunan Kudus pripun? Aku ora eling apa-apa. Nanging Kanjeng Sunan Kudus siwa kunus. Yen dak tempiling mesem gemuyu wigaya kuwi, Kakang. Oh, ngaten? Iya, lan iki ngaten. Nek jenengan ngantem Sunan Kudus ora digawe rasa. Matek ilmune kula. Matek ilmune sampeyan nggih. Lanjur ilmu apa? Bismillahirrahmanirrahim tuaku antem Sunan Kudus. Ora ngledhek nang ngarepe jenengan ketok gulune aku. Matur kunus. Bismillahirrahmanirrahim tuaku. Singlar kapiho tangge sutiro malso nyutuk nyutuk iro panemban cokro lali kadang lali roko lali roko orang nyono orang lagi iki bocah bisa ngimbangi kasekteneng Sunan Kudus. Adiana, yen tak rasa-rasa kowe eman karo wong tuwa, nanging jebul kowe kok ora eman karo wong tuwa. Aku iki janjane melas marang sinamu nggih Pangeran Adiana, ning kowe mbela karo Canus. Canus wong luput dibela marang kowe yen tak rasa-rasa kowe wong sing kuwalik udele gitu ya. Iki tombak ing Kanjeng Sunan Kudus. Ketiban tombak kungkir orang-orangnya ke bakal temekane pati yen aku mateni kowe ora bakal kapaido dene wong atuwamu mergo kowe mbela karo Sanus semurupo bapakmu kelangan gaman telu gelongan pamikire ngerti yo lenopan dulu telorong tombak ora mati tak guruni ngerti kowe. Lepas gaman
Raden. Neng apa nus mriki? Ana wigati apa nyegat marang aku niki ngeten. Kanjeng Sunan Kudus dipun tempiling jenengan mlayu. Mlayune Kanjeng Sunan Kudus nglolos tombak didorongake. Aja semelang. Niki gamane canus disak. Apa Kakang? Niki jenenge Badar Besi. Sak. Matur nuwun nggih. Niki kecebong wulung disak. Niki pring pecok. Wis menang geger wae. Niki Kiai tapak jalak. Oh ya matur nuwun. Njur karepmu piye, Nus? Jenengan nyekeli gaman kuwi. Ora bakal ketiban gamane Sunan Kudus jenengan mati. Aja maning mati lara mawon mboten ngoten niku. Oh, dadi yen aku ngesak gamanmu, Kakang. Ketiban gamane Sunan Kudus ora apa-apa, ora edan apa. Oh ya wis matur nuwun ya, Nus. Aja matur nuwun tok ra. Kuwi ana wejenine. Ana wajibe ana. Lah wajib ki apa dhuwit ngono. Kudune kok dijelasake. Ya wis nyek iki ana 500 nggih. Matur nuwun. Monggo mriku. Mlayan arek. Ora dagale kok kuwi ora metu. Sing ati-ati, Gus. Dosa. Aduh. Nanggono rana anggono kalero sanjut ding rono Sunan Giri wonten ingkang adawuh Kang Mas ora nyono ora legewa ya iki bocah ora kena kanggo gawe sembarangan ketiga aku kuwirangan perang tanding lamar pangeran Adiana dituku panjenengan kuwirangan perang tanding kelawan Kang Putra Pangeran Adiana Kang Mas iya paduka menika salah setunggalipun wali pinunjul ing tanah Jawa paduka menika salah setunggalipun senopati wali tanah Jawa Kang Mas perang kelawan Pangeran Adiana kok jenengan kawon kados pundi Kang Mas iki ngene di semuruh kok aku njur duwe pangira duwe panemu aku yen Pangeran Adiana diparingi gaman canus ngerti kowe canus juga gaman telu dibagi wong telu ngerti kowe oh ngaten Kang Mas iya ora klakon Pangeran Adiana merengkar si Kakang perang tanding kok yo menang ora klakon yen ora nyekeli pusaka mau ya iki lajeng kesane pun paduka kados pundi lagi ini
saiki sing tak aturi maju si Adi dhewe maju. Tanding ana Pangeran Adiana mbok menawa kowe ingkang unggul juri daya di. Inggih menawi ngaten kula namung direksa panjenengan Kang Mas. Iya. Enggal kok semingkir ora gelem semingkir mangsa bodho kowe Purbawasisa tak aturake manasinamu Yayi. Murang toto nggir. Pangeran Adiana ora semingkir kelakon bablas nyawamu dening Kang Wuku. Adiana wonten ingkang dawuh-dawuh saiki yen ora semingkir nggih siwa bakal tega marang sinamu semangga wuh kula atur menjahi kelawan ingkang putra wuh menawi canus dipun damel cilaka ingkang putra kang boten trima wuh wah kurang ajar bocah rasa Singlar
kapio tangke sutiro mal sonyutu nutu iro panemban cokro lali katang lan wirogo lan wirogo Sunan Giri wonten ingkang dawuh Kang Mas. Aku ngerti anggone perang tanding lamar pangeran Adiana ku yen kowe iki kalah. Ora nyono ora banget iki. Sing atase pangeran Adiana duwe kadegayan kang kaya mangkono yen ora nyekeli gaman. Ingkang kajubuk dening Canusra klakon pangeran Adiana duwe kadegayan kang kaya mangkono. Oh mekaten Kang Mas. Iya Yayi. Ning semurupa ingkang dipercaya taniane aku karo siramu ora ana Yayi. Aku makili kabeh para wali songo sing atase njaluk bali gaman sing kajubuk dening Canusra ora bisa jajal kaya ngopi wirangku. Nun inggih lajeng kesanipun paduka kados pundi Kang Mas iki ngene. Aku bakal njaluk tulung kelawan kadangku dhewe Sunan Kalijaga. Panjenengan badhe nyuwun tulung kelawan kadang kula piyambak Sunan Kalijaga. Iya. Yen Sunan Kalijaga sing maju nggir adiku. Ora kelakon cano sembandang perintahing kelawan Sunan Kalijaga. Mesthi bakal manut marang ngendikaning Sunan Kalijaga. Gaman dibelekake cano slila legawa. Umar Said karo Adiana ora wani kelamar Sunan Kalijaga nggir. Oh mekaten Kang Mas. Iya. Nggih menawi ngaten kula namung nderek sapa panjenengan kendel sawetara. Aku ndak nimbali kadangku Sunan Kalijaga meneh papan kene. Duk nalika semana. Mateng aji pameling Kanjeng Sunan Kudus tanggap Kanjeng Sunan Kalijaga. Sikra porno jiwa dosa muka dosa muka mangadek sowan Kang Mas. Oh ya Dik, Sunan Kalijaga lungguh Kang Payoga nggih. Ngawulan pun roko Mas. Satrio lumaku indah pawendo adi kusum kasarepan tinggai mungsuh mungsuh ira ring palguna ring palguna ingkang sowan raka Mas Kanjeng Sunan Kudus Raden Jabar Sudi Kang Mas adiku Sunan Kalijaga wonten ingkang adhawuh iya mara bagya pratama lungguh Kang Payoga di kadangku Sunan Kalijaga nun inggih ngaturaken gunging panuwun Kang Mas
Sowan kula namung ngaturaken sumeme pangabekti kula ingkang katur kang mes iya. Tak tampa tangan luruh agawe syukur nang ngatiku Dimas nang kajaga. Pangestune si Kakang bae tampan ana yayi. Nuning nggih sanget anggen kula mundi pangestu paduka kang mes. Kaya syukur mangayu sekedhi jemurung Dimas. Awulan nuwun iya. Sembah bekti kula ingkang katur raka Sunan Giri raka mes. Oya Dimas tak tampa yayi. Prayogakno anggonira tinimbalan dening kadhangmu Kanjeng Sunan Kudus. Nuning nggih mangestuaken dawuh kang mes iya. Lajeng wonten wigatos ingkang menapa kang mes paduka amiji kelawan ingkang rayi raka Sunan Kalijaga wonten ingkang dawuh iki ngene. Iki anggone aku nimbali marang siramu di apa kowe ora mireng? Yen ing Cirebon kasultanan kuwi ana untren-untren ana dredah ingkang gawe wiranging kadhangmu Sunan Gunung Jati. Sinten ingkang dados untren-untraning ing Cirebon kasultanan kang mas iki ngene. Kadangmu pusakane dijupuk dening pawonganmu. Lho. Kadang kula sinten? Kadangmu Sunan Gunung Jati Purba Sarip Hidayatullah. Pusakane sing dijupuk dening pawonganmu telu akehe yayi. Lho. Pawongan kula ingkang sinten Kang Mas? Nah, semurupa. Ora ana liya maneh kejaba kakek Canus ora ana. Ngerti kowe? Lho. Ingkang mendhet pusakane pun Raka Sunan Gunung Jati Purba. Menika kaki Canus Kang Mas. Iya yayi. Badhe damel menapa lah ngerti ya mono ngerti ya. Kidunan yayi. Apa ora kowe pirang? Sing atase Canus kuwi pawonganmu dhewe njupuk gamaning kadangmu tuwa. Jajal. Yen tak rasa-rasa Canus iki ora mirengake Sunan Gunung Jati Purba ning ya mirengake siramu dhewe. Dados Canus ingkang mendhet pusakane pun Raka Sunan Gunung Jati Purba. Iya yayi. Menawi cara kula kok mboten. Lho, monggo dhisik. Kabeh para wong sing jaga kemit ana ing gedhong jimat iki weruh. Yen sing mlebu ning gedhong jimat Canus sing njupuk gaman kuwi Canus. Golo cabang kopi amareng dicolong dening kakek Canus, jupuk dening kakek Canus. Nah, kabeh para sing jaga ki ngerti. Canus kuwi sapa ngono? Canus kuwi abdi kinasih ing Cirebon kasultanan di mulane ora mani njaluk dianggep yen diutus marang pendarane dhewe Sunan Gunung Jati jebul di malah digawa minggat gaman telu dening kaki Canus yayi. Oh mekaten Kang Mas. Iya wela kok yo tega temen Canus nganti kaya mangkono kang dadi tumindak elah mula saka kuwi. Nah sing tak erami maning nggir adiku anakmu kelawan ponakanmu Umar Said kelawan Pangeran Adiana iki bela karo Canus. Lari kula Umar Said kelawan ponakan kula Pangeran Adiana menika bela kelawan kaki Canus Kang Mas. Iya yayi. Kowe lanjur duwe karep apa bocah iki? Lah iki ngene iki. Duk nalika semana aku ketemu Canus ana ing pertapan Candi Penggarit. Gaman tak jaluk sing beluk anakmu karo ponakanmu dhewe jajan apa lek kuwalik udele kuwi sing kelangan wong tuane mbela karo Canus tak rembug nganti suraya ing rembug perang tanding lawan ingkang Raka Dimas si Kakang diajar dening anakmu ngerti yo. Lho panjenengan menika dipun ajar kelawan lare kula Kang Mas. Iya monggo anak Sunan Kalijaga ngajar karo Sunan Kudus memper apa ora. Wela kok ya kebangeten bocah iki. Lajeng kesanipun panjenengan kados pundi Raka Mas? Iki ngene Dimas. Si Kakang njaluk tulung enggal kowe nemono Canus, ngerti yo. Wektu iki ana ing pertapan Candi Penggarit temono-ono gamane jaluket. Yen perlu Canus kok sowan ana ing Cirebon, duwe karep apa Canus? Ora-orane di yen kowe iki ingkang prapta menemoni Canus, anakmu Umar Said kelawan Pangeran Adiana. Ora bakal ganggu gawe marang siramu, ora bakal nyingkirake marang siramu, yayi. Oh, mekaten Kang Mas. Iya. Nggih, menawi ngaten kula mung nderek sapa duka Kang Mas. Badhe kula petuki Canus kaya kebangeten temen. Mangkat dina saiki tak enteni ning papan kene. Canus, aku Kang Prapto. Assalamualaikum Kakang.
kon dijaluk jenis menangkal jodoh noni gigang mas iya ayo ditutup tuh ya. Kau katong lenyo, lenyo. Sasongko ku menyeru, mangrenggoro mengburi. Mangken tanpo sireng, tanpo sireng. Ala bengkang umah, maslir urut benglang. Renenggo sumawi sawi sumawi sawi kula mboten pangling kalih jenengan paduka pendoro kula piyambak Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang rawuh wonten ing ngarep kula niki Den Sunan Kalijaga sami sugeng Gus Boyonus ora ana alangan swiji apa Kakang anggonku ngupati marang sampeyan nus nggih rawuh paduka pinerak ingkang sekeca nggih Den wonten ing papan mriki kaya ngaturaken gunging panuwun Yunus nggih sembah bekti kula ingkang katur Den pendoro kula Sunan Kalijaga oyo tak tampa tangan loro gawe bunga ngatiku pangestu kok bae tampan ana Yunus nggih sanget anggen kula mundi Den pendoro kula Sunan Kalijaga oyo syukur mangayu bagya gumayanget nggih jenengan ketos ingkang rawuh niku sinten ngerti Nus iku Kanjeng Paman Sunan Kalijaga
Dados jenengan niku ngertos nek ingkang rawuh niku Sunan Kalijaga. Kang Paman ngerti Kakak kenang apa kok ora nyembah? Nyembah go apa wong arep gelut. Aduh. Yo nek arep gelut lah nek ora jajar. Jajar. Wong iki durung mesti. Sunan Kalijaga niku beda karo wali liya-liyane piko ya kuwi Gus ngerti yo. Lanjur karep mungkep iki disembah. Mangkono iki makili wali kon jaluk gamas sing jare cukut nyong, ku gampang mentrungi piko ya kuwi. Disembah dhisik ngono. Oyo nus aja kuatir nus. Mengko yen kuwi makili wali aja tandingi sampean Kang Mas. Rama Sunan Kalijaga tak antemane aku dhewe. Gizira. Wani sampean? Wani nus. Aku mbela kowe wis ora eling sapa wae. Najan to Kanjeng Rama Sunan Kalijaga bapakku ora bakal aku iki wedi. Aku bakal mbela karo kowe beres. Gizira. Sing wis pokoke. Canus. Pripun? Anakku kelawan ponakanku nang kene wis wingi-wingi temenan wis ngentekake beras 3 kilo nang kene kok. Oh ya syukur nyembah nyembah. Paman Sunan Kalijaga sembah bekti kula ingkang katur paman. Kula nggir adiyana tak tampa ya nggir. Awulan nuwun Kanjeng paman. Pangestu kok bae tampan ana kula. Nuning ki sanget anggen kula mundi Kanjeng paman Sunan Kalijaga. Oh ya syukur mengayu bagiyo kumayangan Rama sembah bekti kula ingkang katur Rama. Oh ya nggir putraku bocah bagus Umar Said tak tampa nggir. Nuning nggih Rama. Lah niki ngeten Den, piye nus? Wonten wigatos menapa jenengan wekdal sak menika ngupadi dhateng ingkang abdi kakek Janus monggo. Kula namung sumadhong dhawuhipun pendoro kula piyambak Sunan Kalijaga. Janus, pripun? Aku tak takon karo kowe jawaban ingkang jujur atimu ya Kakang. Napa jenengan ate weruh Janus Blogoro nate? Ya ora tahu mbok menawa iki sampean iki ora jujur iki kaya kuwi. Jenengan cok yo cok aja ngenyek rasa sampean kok. Wong Janus ora jujur edan apa? Iya iya. Nus, pripun? Apa sampean jupuk gamaning Raka Sunan Gunung Jati? Dadi jenengan takon kali kula. Iya Nus, saiki tak balik tak takon. Saiki tak balik kula tak takon jenengan. Lho. Wong takone durung semaur kok malah takon. Jenengan takone pripun? Kowe njupuk gamaning Raka Sunan Gunung Jati Purba. Sing mendhet napa kula napa sanes? Jawab. Jenengan iki wali pinunjul weruh sak jero winarak ora kaya Sunan Kalijaga. Sing mendhet gaman napa kula napa sanes? Sing njupuk gaman iki ora kowe. Nus saestu temenan Kakang. Sing jupuk gaman iki ora kowe kirai. Sunan Kalijaga ngerti nek sing mendhet sanes kula. Oh Kanjeng Paman ngerti nek sing jupuk ora kowe. Nggih. Dados sing mendhet iku sanes kula, Den. Dudu kowe nus nanging belekno. Kita padha bae karo ngarane iki wong potongane. Dadi jenengan kersane pripun? Belek no gaman sing jare dijupuk kowe mika ya ngono Kakak. Lah sing jukut nyong apa dudu sing jukuk ora kowe nanging belekno belekne piye Den ya Allah. Wong sing jukut sanes kula kok kon belekake kuwi pripun jajal apa gelut pun juk nus pripun. Aku ngerti ya sing jupuk gaman iki kowe Kakak nanging belekno. Yen sing mbelekake kowe ora bakal ana wong sing bisa mbelekake gaman kowe. Lah mbelekne kepiye ten ya wae. Wong sing cukup ora nyong-nyong kok mbelekake kepiye. Wong rene sing subek-subek kok potongane ora karuan kowe pamer. Wong rene sing subek-subek senyong sing ora njukut ora nyong kok mbelekake kok pamer kowe. Jajal ya riyat war pamer ya susu kundut ndut. Wong jajal sing ora-ora kowe. Lah toriate kok jemblenger. Potongane kok. Dadi sing mendhet sanes kula. Dudu kowe nanging belekno. Iki jenengan kok jegelut opo piye? Kok pojok gelut bae mojo. Ayo gelut ayo. Kene, kene, kene.
lah sing arep gelut ki sapa? Lah sampeyan ki mumet-mumet enggak. Jajal ora mumet kepriye? Sing juga sanes kula. Dudu kowe nanging belekno lek kuwi sing nang weteng mangkel kuwi kuwi. Mosen jukut ora nyong ora kok belekake ati ngendi jajal? Nus, pripun? Aku tak ndongeng ngrungokno sawetara ya Nus. Oh, ngaten. Nggih. Palong cawis lentu sing gedhe gementungi Sunan Kalijaga. Tak pentungane aku. Ah, jira. Monggo. Jenengan badhe ndongeng menapa? Aku ngerti Nus. Yen gaman iki sing njupuk kuwi ora kowe, Kakang. Nanging yen sing belekake ora kowe, ora bakal ana kang bisa mbelekake gaman. Lah belek mengko dhisik. Mengko. Nus, pripun? Gaman kang dijupuk karo wong liya sing dadi kowe. Sing diarani kowe belekno lurunen ya Nus. Lah lurune ngendi ten wong sampean kuwi cowo-cowo mayah wong sik kok. Nek sing luru ora kowe Kakang, ora bakal ketemu gaman mau. Oh, dadi nek sing luru ranyong ora bakal ketemu. Iya. Lan maneh Nus, sampeyan buktekno yen kowe iki wong sing ora luput kaya kowe Kakang. Mengko bakal kawedhar lupute kowe lan bener kowe. Yen sampeyan iki ora luru gaman mau, kabeh para kadang wali iki sik percaya ingkang jubuk kuwi kowe Kakang. Mula enggal lurunen ya Nus. Dang lurune wingi ngendi? Jan nyong-nyong segenan jubut ora jajal. Pusing temen ya Allah. Nus, pripun? Aku bakal ngenai dalem sampeyan supaya ben ketemu gaman mau. Jenengan ngenai dalan kula. Iya, dalane kang kepripun? Kowe bakal bisa nemokake gaman Kakang yen sampeyan iki munggah ana ing Gunung Gundul Canus. Yen kowe munggah ana pucuke Gunung Gundul, sampeyan bakal nemokake gaman sing jare dijupuk kowe wigaya mangkono Kakang. Nyonge, iya. Kulane munggah ten pucuke Gunung Gundul. Oh iya Nus, lek dheweke kan ora nyong dipura digerah macan. Wong Gunung Gundul kuwi gawat kewane akeh kaya kuwi, Den. Men diterponakanku kelawan anakku Nus, apa gelem? Wong munggah gunung jajal, wong saya. Nek sing ngutus kowe aku mesti bakal ora bakal bandang perintah. Oh, tetes kersane pun jenengan ingkang utus. Oh iya Kakang. Lah monggo rek, monggo rek. Saiki kono ternyong munggah ning Gunung Gundul. Kulub nggir Pangeran Adhyana wonten ingkang dawuh paman. Canus teren munggah ana pucuke Gunung Gundul ya nggir ya. Mbela karo wong kuwi aja tanggung-tanggung supaya ben rampung perkarane enggal kuwi bali ana Ijibun. Oh mekaten Kanjeng Paman. Iya. Canus enggal teren munggah ana pucuke Gunung Gundul nggir. Nun inggih paman sendika mangestuaken dawuh kerana kesampean ra kurang tenyo men wong loro ra. Mergo nek wong loro kuwi lunga wong loro jemane ning alas. Kuwi jenenge nek wong loro kuwi batang ucap-ucap ngoten iku, Den. Nek lunga wong loro ning alas kepriye batang ucap-ucap. Nek wong siji ki batang ilang kaya kuwi. Nek wong loro batang iso dongeng kaya kuwi. Oh. Tegese kaya kuwi nggih. Lah nek wong telu niku jaya, jemane wong papat kaya niku. Oh, kaya kuwi lho sing nggih. Umar Said wonten ingkang dawuh Rama. Canus pawonganmu diterenggir ya. Ben munggah ana pucuke Gunung Gundul. No ninggi sendika mangestuaken dawuh Rama. Wis wong loro gelem kabeh Nus, bocah loro ndak taringe ter kowe munggah ana pucuke Gunung Gundul. Gelem kabeh. Temenan apa? Temenan. Jenengan burun Den, aja kuwatir ndak ter Kakak. Lah jenengan kaya Nus tak ter aja kuwatir supaya ben rampung perkara iki. Wong anu jare kok priye? Njaluk sangono, sing kaya kuwi kok. Sopo kaloro? Munggah gunung kuwi ngelian Nus nek ora duwe duit ana warung, ora iso medang kaya kuwi. Kowe njaluk sangu karo Kanjeng Rama Sunan Kalijaga. Kalijaga kok Jaya. Nggih. Lah kowe duwe duit ora wis tengah-tengah wis tak setoran wingi. Ora duwe duit mboten. Ya wis nyah. Iki ana duit 900 bagi wong telu. Pinten? 900 nggih. Dadi 300-an. Oh iya Nus, nggih matur nuwun nggih. Iya. Dinei pira Nus? 30.
nyepuluhan niku juga nyepuluhan. Piro 30. Wong bodho ditawur utawa wali ku wong teduk 30 munggah gunung kok. Mrene mboten nggih kemawon kok. Sing ora-ora. Nggih, menawi ngaten kula sendika mangestaken dawuhipun Pendhoro kula Kanjeng Sunan Kalijaga nggih, Den. Oh iya, Kakang. Yen sampeyan munggah ana pucuke Gunung Gundul, sampeyan bakal nemokake gaman lan sampeyan bakal nemokake anugrahaning Gusti ingkang Maha Agung, Kakang. Kula nih, iya. Pisan kula saged manggihake gaman ingkang kaping kalih kula badhe nampi kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Oh iya, canus. Mula saka iku, Kakang, enggal mangkat to dina iki uga nggir Umar Said lawan Adhiana wonten ingkang dawuh, wonten ingkang dawuh. Enggal tersaiki nus supaya ben ketemu ana ngendi papan ing gaman kang ana ing pucuke Gunung Gundul ya nggir. Nuning ki sendika mangestaken dawuh. Nyuwun pamit lho Kiden, sing ati-ati tak dongaake canus. Lintang kumedhep titik sonyo tengah wengi oh lumrang gandaning puspita mreng suaraning madu brontok manung sungsarining kembang
bocah bajang tindak iruk kaki sanus ingkang dipun dereaken dening Pangeran Adhyana kelawan Raden Umar Said sinike kanthi minuwus kawus setunggal papan sejen marang kena capan iru ingkang kena cap wonten ing pucuking Gunung Gundul sinten ingkang dumunu wonten ing pucuking Gunung Gundul menika to wiranganipun Kiai Syekh Jambu Karang. Syekh Jambu Karang betul gaman tiga cacahipun ingkang kondangipun menika dipun pendhet dening Kaki Canus dipun beto kawan Kaki Jambu Karang wonten ing pucuking Gunung Gundul pusaka tiga golok cabang kopi awareng kelawan Kiai Kendil Wesi pangandikaning Kaki Jambu Karang. Alhamdulillah wa syukurillah golok cabang kopi awareng kelawan kowe Kendil Wesi ojo dianggep aku ngejak kowe mrene aku nggawe cilakaning Canus ngerti yo amarga aku anggone jupuk kowe aku mangklih Canus ojo dianggep aku bakal nggawe cilaka Canus ojo dianggep aku dak sia dening Kaki Canus golok cabang kowe mengko bakal ngerti apa kang dak karepake mau anggonku jupuk gaman kok iya mangklih Canus semurupo golo cabang aku bakal njaluk tulung marang sliramu ana ing Gunung Gundul kene amarga ing Gunung Gundul kene kuwi kedunungan wahyu jenenge wahyu sumber rejeki ngerti kowe akeh ingkang padha ngarepake dening wahyu sumber rejeki amarga kowe wahyu katentreman ing urip wahyu ingkang kena kanggo gawe panutan ing kabeh para wong-wong Jawa pikir ketiga kowe mula saka iku golok cabang aku iki kuatir yen wahyu iki digayuh dening wong kang angkara murka tumindak candala ambek angkara murka mula saka iku aku njaluk tulung marang kowe ing Gunung Gundul yen sing jaga ora kowe ora kuat golok cabang kopi awareng lan kowe Kendil Wesi jaganen ana ing Gunung Gundul kene pikaya ngono yo ning kowe iki wujuding gaman yen kowe jaga gunung wujud gaman kaya ora matuk mula saka iku aku njaluk tulung marang kowe kowe dadi menungso yen kowe dadi menungso kaya matuk yen kowe iki wong jaga gunung ketiyo mula saka iku golok cabang kopi awareng lan Kendil Wesi dina iki uga jam iki mangriyo manungso weh kang bolot mengel lambo bangkang sami angdali leradit filting kudu danyang kung sangen sang nidi kulo sampun dados manungso kiai
Nun inggih Kiai kula sampun dados manungsa Kiai. Kula nggih sampun dados manungsa Kiai. Ngaturaken gunging panuwun golok sabang kopiah wareng lan kowe kendil besi. Kowe mbangun miturut marang apa kang tak karepake ngono. Lah iku jenenge kowe iki tanggung jawab iki kaya ngono inggih. Lajengsanipun panjenengan kula kinen jaga. Wonten ing Gunung Gundul menika Kiai. Oh iya nggih. Kowe wis dadi menungsa tak undang anggir yo ora apa-apa ngono. Inggih. Menawi ngeten kula mung direksanipun paduka Kiai. Oh ya syukur mangayu bagya kemayangan. Nanging Kiai, kula sampun dados manungsa. Lajeng badhe dipun paringi asma manungsa sinten? Nun inggih kula badhe dipun paringi asma manungsa sinten Kiai? Kula badhe nyuwun asma manungsa Kiai. Aja semelanggir yen kowe iki ora ndak paringi aran kowe ora bakal matuk yen kowe iki menungsa inggih. Kowe golek cabang, kowe nganggo aran Raden Brojo Sengara. Kula Raden Brojo Sengara Kiai iya. Kowe Brojo Kesuma kopi wareng, kula Brojo Kesuma Kiai iya. Kowe Kendil Besi, kowe Brojo Mukti. Nun inggih menawi ngaten kula mung nderek Kiai iya. Weling gumawantu-wantu nggir jaganen. Amarga wahyu sumber rejeki iki wahyu katentremane ngawurip ngerti ya kowe. Yen digayuh karo wong kang murka iki mengko rusak tanah Jawa. Oh mekaten Kiai iya. Kena ana wong munggah ana gunung diestokake dening kowe nanging yen bisa ngalake kowe bocah telu. Oh mekaten. Sinten tiyangipun ingkang minggah wonten ing pucuke Gunung Gundul yen saged ngalaken dumateng kula. Iya, kaya bae nggir. Ora ana kang bisa ngalake mula saka iku enggal jaganen. Oh inggih, menawi ngaten kula mung direksanipun panjenengan. Sing ati-ati kula Brojo Sengara, Brojo Kesuma kelawan kowe Brojo Mukti. Kowe ndak ayung-ayung saka ing Jumantara nggih. Satrio lumeko endah pawendo ati kusuma. Kasarepan tingkae mungsuh-mungsuh ira ing palguna. Canus dalem den. Ora kleru iki wis ana sukuning Gunung Gundul Kakang nggih. Kula nggih mboten klentu menika wonten sukuning Gunung Gundul Raden. Oh ya canus. Yayi Mas Umar Said wonten ingkang dawuh Kang Mas. Iki aku kautus kelawan Kanjeng Paman Sunan Kalijaga wong atuwamu Yayi. Aku kene ngeter canus dumunung ana ing pucuke Gunung Gundul di
supaya kaki Canus bisa nemokake gaman ingkang jare dijupuk Canus mau dumunung ana ing Gunung Gundul mbok menawa ngendikane Kanjeng Paman wong atwaku Sunan Kalijaga kaya ngono yayi nulinggi Kang Mas kedah dipuntut ngendikane pun Rama Sunan Kalijaga iya Canus dalem den ayuh padha diwiwiti munggah ana pucuke Gunung Gundul ya Kakang nggih bocah-bocah munggah gunung kuwi nek ora karo nembang kuwi gelisah pikirane ya sumbek kuwi kaya kuwi tur ngelihan kuwi kaya kuwi ya dadi munggah gunung kuwi ya karo nembang karo udut karo leyeh-leyeh kuwi kaya kuwi ngono supaya ben cara tenan tenan kekuneng surem sorote tanpa deng kasur kasur lan pajareng purnane gegono Yayi Mas Brojo Kesumo wonten ingkang dawuh Kang Mas aku den meling dening kaki jambu karang aja pisan-pisan aku karo kowe nglilani ana bocah ingkang munggah ana pucuke Gunung Gundul Yayi. Oh iya Kang Mas, monggo Kang Mas. Niki wonten lare bagus ingkang lumampah wonten ing Gunung Gundul dipun takoni menika lare saking pundi? Engger cah bagus mandeg sawetara. Ngaturaken gunging panuwun satriya iya. Aku tak melu takon marang kowe kuwi sapa? Yen panjenengan takon kelawan aku Pangeran Adhyana. Oh. Dadi kowe Pangeran Adhyana. Uyu pancen dasar kapuranyata Raden. Bocah ngendi kowe? Aku putra saking Cirebon Kasultanan. Oh, bocah Cirebon. Sing mburi sapa? Yen kowe takon lewat aku Raden Umar Said. Raden Umar Said iya. Bocah ngendi kowe? Saka ing Padepokan Kadilangu. Sing mburi dhewe, sing wong elek ke sapa? Ustaz Josanus. Saka Bulu aku. Wis ora ngandel aku. Lungguh Janus, nggih, matur nuwun. Iya. Raden, piye? Kowe nyegat paralakuku kowe iki sapa? Nah, semurupa. Yen kowe takon kapan aku Pangeran Brojo Sengara.
kowe Pangeran Brojo Sengoro. Iya, bocah ngendi Raden? Nah, ngerti yo. Aku iki ingkang jaga ana ing Gunung Gundul kene, Raden. Kowe ingkang jaga Gunung Gundul. Iya. Nus, pripun? Gunung Gundul jebul ana sing jaga kakak. Nah, kleresan. Pamit karo sing jaga ngoten niku. Anggenipun kula kalih jenengan minggah wonten ing pucuke Gunung Gundul. Oh iya, Kakang. Njur sing mburi sapa? Yen kowe takon kawan aku Brojo Kesumo, Raden. Aku Brojo Mukti, Raden. Dadi bocah telu mau iki ingkang jaga Gunung Gundul. Oh iya, nggih, bener Kang dadi aturmu. Lan jur kowe arep nyandi kowe? Duh, iki ngene Raden Brojo Sengoro. Kebeneran banget aku bisa ketemu marang siramu ingkang jaga Gunung Gundul. Yektine aku bakal munggah ana pucuke Gunung Gundul, Raden. Aku njaluk pamit marang siramu, Raden. Loh. Pangeran Adhyana ana wigati apa? Dadi kowe iki bakal munggah ana pucuke Gunung Gundul. Oh iya, Raden Brojo Sengoro, ora kena. Kowe bali wae, bali. Amarga Gunung Gundul kene kita sengker kelawan aku. Sapa wonge ingkang bakal munggah ana pucuke Gunung Gundul ora ndak parengake ngerti kowe. Kowe alon bali wae. Duh. Raden, piye? Aku iki ora bakal rusak ana ing Gunung Gundul kene. Aku tansah njogo lestarining gunung ora bakal ngrusak. Mula idep-idep apa ya Raden, lilan ana. Aku ndak munggah ana pucuke Gunung Gundul ora kena kowe bali wae. Bali. Ora gelem bali rasakno kowe. Nus, pripun? Iki priye, Kakang? Lah pripo sih? Sing jaga Gunung Gundul ora marengake, Nus. Oh. Dadi sing jaga Gunung Gundul mboten marengaken. Ora. Mriki, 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 mriki. Nah, mriki. Niki ngeten, Gus. Arep apa kowe mangkir yen? Arep apa? Kula kalih bendoro kula, ngoten niku. Niku mboten badhe rusak Gunung Gundul, ngeten sampean. Kula nyuwun tulung, Den, nyuwun tulung. Lilanana, kula kalih bendoro kula tak munggah wonten ing pucuke Gunung Gundul. Kula mboten badhe ndamek cilakaning jenengan lan ngrusak gunung niku mboten, Den, ya Allah, dimelas ki, Den. Tulungana kula tak munggah ning pucuke gunung ora kena bali. Ora gelem rasakno kowe. Bali ya kowe. Priye, Nus? Waduh, ora kena disanak iki wong. Lan jur karepmu priye niki ngeten. Disingkirake aja wedi-wedi. Nek kula kalian jenengan ora iso munggah ning pucuke Gunung Gundul mboten saged minangkani pamunduting ingkang Paman Sunan Kalijaga. Yen kula mboten saged munggah gunung, mboten saged nemokake gaman telu ingkang ical sing diarani Nyong, ngoten niku. Lan kula mboten badhe nampi kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Oyo Nus, yen tak rasa-rasa bener sampeyan semingkir ing mburi, bocah kuwi tak singkirne Kakang. Ora gelem semingkir bakal tak rudo parepso beres. Iya ra. Engko kowe. Rasakno kowe. Nen. Aja takon dosa kowe. Saiki kowe bali. Muduna ora kena kowe munggah ana pucuke Gunung Gundul ngerti yo. Brojo Sengoro piye? Aku kudu munggah ana pucuke Gunung Gundul. Sapa ingkang ngadang-adangi marang aku? Rawe-rawe rantes malang-malang putuk kowe murang toto kowe saiki. Kowe bakal ndak lilakake munggah ana pucuke Gunung Gundul yen kowe bisa ngalahake kelawan Brojo Sengoro sak kadang apa abam. Wani prantah ding marang aku. Sing tak wedeni katon aku mati dening tanganku kowe. Rasa kowe. Sudi gelut karo dapur ngenyek buntang ini kan rasa no.
balik no kesekten. Mati. Mang mas foto katon inang idun mo nos aku kewirangan kakang lho kewirangan kados pundi Din bocah ingkang jaga gunung Tegdaya Sekti Mandraguna Canus tangane andepaya nyekeli palu yen ngantem kakang lho kersane panjenengan terus pundi aku njaluk tulung karo sampeyan kakang kepriye carane aku bisa ngalake kraman bocah ingkang jaga gunung aja kuwatir kula tapa wonten ing candi penggarit angsal pusaka wujuding clurit arit niki mboten wonten menungsa ingkang kuat nyangga kramating arit kula niki Gus oh kaya ngono Canus nggih sinten kemawon menungso ora kuat nyangga kramate niki niki ingkang maringi malaikat duk nalika semanten lho sampeyan ketemu malaikat yo mbuh nganggo jubah nggawa kandhi isine arit njur karepmu piye niki semangga dipun betop kangge mbabat larik ingkang jaga gunung ngaturaken gunging panuwun kakang semingkir mati dening pusakaku tibak nemburi kene. Bagus e bagus nyolong badhe gaman kok arit ayo. Percaya. Ayo podo mlayu. Kaya mboten jenengan. Dereng ngantos 5 menit jenengan wangsul, ateges mung suwe wis mati, nggih napa? Niku arit ora kena nggih sembarangan, niku sing ngaturi malaikat. Duk nalika kula niku semedi wonten ing candi Penggarit Den niku. Nah, niku nyah arite bali ora ana gunane.
pripun? Arite ora ana gunane apa-apa Kakang tumrape bocah ingkang jaga gunung Kakang. Ah, sing bener. Niki arek turahno ke sembarangan, Gus. Ning buktine apa, Nus? Tak babat-babatake bocah ingkang jaga gunung mesem gemuyu Kakang. Aduh lang kepisi kuwi, aduh. Monggo sing tak ndel-ndelake niku arit niki den apa malaikate ngaposi. Mboten ku saestu mboten ngaposi niki mandi temenan. Ning buktine apa, Canus? Buktine apa, Jajal? Ndak kanggo gawe matane bocah kae ora ana gunane apa-apa mesem gemuyu bocah kae. Aduh lang kepisi iki aku. Oh, iya. Niki ngeten, Den. Priye? Niki nek jenengan mati sing mateni ora bocah sing jaga gunung niku mboten. Lho. Sing mateni sapa? Kanjeng Sunan Kalijaga. Lho. Kok Kanjeng Paman Sunan Kalijaga lire kepriye, Nus? Niki ngeten. Mboten kelakon kula munggah ten Gunung Gundul nek ora diutus Kraman Sunan Kalijaga. Niki napa? Niku jebule, Den. Niku arep mateni nyong karo sampeyan. Ngerti sampeyan? Nalika semana Sunan Kalijaga niku bingung. Kula kalih jenengan niku badhe dipun cepeng ponakan karo kula ngoten niku niku diutus wali nika. Lah Sunan Kalijaga kepengin mateni kula kalih jenengan nyilih tangan wong liya ngoten niku mesti sampean. Jebule Sunan Kalijaga ya elek batine jebule. Njur iki priye Nus? Mangke tak undange priyene Sunan Kalijaga. Kanjeng Paman arep mau undang mrene nggih. Lah wong wali arep mateni pawongan karo anake lah kok pingin mateni aku karo sampean kok nyilih tangan wong liya jejer. Lah mbok iya kok gelut nang kono mau kae. Niku-niku diperintah wali gelut kari kula kae sampean niku wedi njur nyong kon munggah gunung men pateni wong ngoten niku pinter sing jaga. Oh kaya kuwi no sing nggih. Yen kaya mangkono sak karepku ditak undang mrene pendaraku sing jaga. Aku wis ning burimu. Kowe ngundang aku ana wigati apa, Kakang? Nus. Ngundang wong kok tinggal turu. Sing ora kalep tangiyo kowe. Ten budi wonge. Wis ning burimu awet mau. Oh, gisih. Sunan Kalijaga jenengan niku salah setunggalipun wali ingkang kula sembah-sembah. Wali ingkang kula pundi-pundi jebule jenengan elek batine. Arep mateni kula kalih pendoro kula jenengan nyilih tangan wong iya apa ora? Nggih napa? Jenengan iki kepiye jane? Arep mateni yo lebih pateni. Nyokon munggah gunung men pateni wong. Nek kok kuwi katok wis seneng apa ora katok? Menpura anggere julo setiap pentungane. Setan potongane ku. Koyo kepo sing dalu-dalu iki koyo kepo. Menpura. Kowe iki ngirim dhuwit ning Jakarta piye? Jenengan karep mateni nyong nyilih tangan wong liya. Sing arep mateni sampean. Nggih napa? Sampean gelut kalih ponakan jenengan wedi nyong kon munggah Gunung Gundul. Kon ngeter bocah. Jebule Gunung Gundul wis ana sing jaga, Den. Sing jaga sekti mantra kuna. Ki padha karo jenengan arep mateni nyong kali pendoro kuna kali anak jenengan. Nggih napa? Sing kurang awas iku kowe. Kowe iki wong tuwa apa sih kowe? Wong anak karo ponakan kuwi arep mateni wong kowe kok meneng bae. Mulane aku tega ninggalake anak kelawan ponakan iki mergo bareng karo kowe. Ngerti yo kowe. Kowe iki jane nggo apa sih kowe? Wong ora ana gunane apa-apa kowe iki. Lah kan kepisih kowe jengkel winyo kok.
sing plak-plak kowe ana. Sing nesu iku lha koyo niku. Aku ya bodho bae nesu ngerti kowe. Lha apa nesu ya iki? Jenengane ki nesu nang apa? Nus pripun? Wong sing jaga gunung gundul kae dudu menungso Kakang. Mulane aritmu ora tedas kae kuwi dudu menungso. Lah lajeng niku sinten setan apa dudu? Lah kersanipun. Nus pripun? Aja maneh kok anak lan ponakanku menang karo bocah sing jaga gunung kae. Sunan Kalijaga dhewe yen perang karo bocah sing jaga gunung kae kuwi kalah Nus. Jenengan kalah. Ya lah kenang apa nyokon nunggang kuno. Gelut-gelut jojo ayo gelut jojo. Gelut-gelut dengkulmu halus Nus. Pripun? Mula saka iku Nus, aku bakal ngenai wawasan marang kowe. Kadhisik pundi? Sing bisa ngalake bocah sing jaga gunung kuwi kowe, ngerti kowe. Ayo arep matene nyong temenan iki, nang jaga ketara iku lho kowe. Lah nyonge bakate apa, Jajal? Pendoro kula Adiana kalah, jenengan mawon kalah kok nyong. Lah nyonge duwe sekten sepira, duwe kasekten apa? Nus, pripun? Iki temenan Kakang, sing bisa ngalake iki kowe. Mula saka iku Nus, yen kowe nyawang bocah ingkang jaga gunung aja disawang mripat lahir. Sawangan mripat batinmu. Kowe ngerti sapa sayektine bocah ingkang jaga gunung gundul kae. Matur nuwun. Batinku menungso ayang-ayange kendhil. Oh iso ora pangkeling aku iki Kiai Kendhil Wesi sing ilang sing jare colong enyong nang kene dadi menungso. Eh Kendhil, kendhil-kendhil apane semingkir kono. Ora sah kowe iki mungkir eh. Kowe Kendhil Wesi sing ilang sing diarani enyong ya ora weh. Ora gelem mangkel kendhil rasakno dulu. Nus, apa? Kowe ngerti yen aku iki mangkliane kendhil wesi. Mangkliane kendhil wesi. Boro-boro pendaraku ngenae weruh boro-boro. Ora gelebo nek iki kendhil wesi iki nek nang kene dadi wong sing diarani nyong, kurang ajar kowe. Anut ora kowe ya? Saiki kowe gelem mangkel kendhil apa ora? Ora gelem mangkel kendhil kelakon tak ungsep-ungsepake. Dadi kowe iki ngerti sapa sakyektine aku apal rasane mati terus iya ayo. Thank you.
sakura kuat nyonggo sarung munus. Sarungmu iki gedhe kramate kaya ngene aku ora kuat kakang. Aku culno cuma buntel sarung kaya iki modar murah. Kowe dadi wong nang kene sing diarani aku. Iya apa ora? Saiki ngaku kok sapa sing ngejak kowe mrene? Ora gelem ngaku, ora dadi menungso, ora dadi pusaka. Lebur kowe. Aduh Nus, piye? Mengko aku yen ngaku aku bakal dipaidu karo sing perintah aku. Dadi kowe ana sing perintah. Oh iya, ana sing perintah sapa? Aja kondo-kondo yen aku iki wadul kowe ya Nus ora. Ingkang ngejak aku mrene kaki jambu karang. Aduh. Sing ngejak kowe mrene jambu karang. Iya, ora aku ora. Ora Nus, ngerti yo. Kaki jambu karang ngejak aku mrene iki mangkleh kowe iki kaya kowe kakak. Ya Allah Gusti Pangeran, ya Allah. Dadi jambu karang ngejak kowe mrene mlebu ning gedung jimat iki mangkleh nyong ngono jambu karange. Oh iya Nus. Ya Allah lah mulane sisik diarani nyong. Potongane kethek jambu karang. Ning ngendi mengko kowe? Wirang aku. Lah wong nyong kuwi diarani nyolong gaman edan apa? Duwe karep apa jambu karang? Saiki kowe mangkleh kendil apa ora? Ora gelem mangkleh kelakon lebur kowe. Ya wis aku manut marang kowe. Ora pangkling karo kendil iki kakang. Iki kendil besi pusakane Kanjeng Rama sing ilang sing jaris njupuk kowe. Nah, niki Den. Niki. Kendil besi niku jebul dadi menungso nganggo aran Raden Brajamukti sing njukuk Kiai Syekh Jambu Klethuk. Jambu karang kok jambu klethuk nggih. Sing njupuk saka gedung jimat iki jambu karang kakang. Gitin ya Allah, ya Allah jambu karang duwe karep apa? Cukup gaman telu mangklih kula ngoten niku niku ature niki kendil wau sing mangklih wong wau. Oh dadi kendil besi ingkang dongeng nggih boro-boro ana pendaraku Sunan Kalijaga pinter kae wong. Aja ngenae weruh nek nyawang kudu nganggo mripat batin ora nggelebo. Menungso ki jebule kendil besi ya Allah. Pinter kae pendaraku Sunan Kalijaga pinter kae wong. Angger nang kene ngono 750 ora ilang sine. Temenan. 800 sejuta setengah ora ilang. Lha wong aja Sunan Kalijaga ora ngerti nek mangkliane kendil besi Brajamukti kok lah mulane syarite nyung ora tedhas gelut karo kendil. Mulane. Tekan kene wong cung karo tengah juta. Tak gawe ini medhus siji. Lah ora beres sih. Niku nek kok ben awet wae napa? Semodo suwi. Duwite gawa mrene. Lek duwit napa? Jare arep kena nyong karo tengah juta karo wedhus. Kapan? Mau yo saiki ora sida. Pinteran kowe. Percaya para anu sing diden. Matur nuwun nggih Gus. Aja njenengan kula boten kertos menawi Brajamukti mangkihane kendhil. Aku ngomong apa nggih? Matur nuwun nggih, Den. Saiki garis sing loro kae sapa sawangen kakak? Matur nuwun Gus. Thank you.
kowe kopiah wareng. Ora ono menungso ayang-ayange kopiah, ora ono nek ora kopiah wareng dadi wong. Iya apa ora? Lho. Janus apa? Kowe ngerti yen aku iki mangkliane kopiah wareng kertas. Saniki jenengan dadi kopiah apa ora? Nek ora gelem dadi kopiah, rasak entek ajar kowe. Kadangku Brajamukti ning endinus Brajamukti wis tak buntel sarung mangklih kendil. Lah nek kowe ora gelem mangklih kopiah wareng, kowe tak buntel sarung ora kuat nyonggo kremate sarungi nyong kowe. Lho. Kadangku wis mok buntel sarungmu, Kakang nggih. Weh lah cilaka yen kaya ngene. Iki ngene nus piye? Aku iki sing perintah Kaki Jambu Karang. Yen aku mengko didukane dening Kaki Jambu Karang kepiye nus? Kowe apa suka sing ngene Jambu Karang apa suka tak buntel? Ayo, jajal. Yo wis nus, alung aku suka sing ngene Jambu Karang timbang mau buntel sarungmu, Kakang. Wong sarungmu ki mambune wis ora karu-karuan. Kowe mesti nang sarunge canus kok. Ngpirang-pirang dino ora tak umbah ora apa tak buntel delek kena ngetas, buntel plastik delek kena ngetas, nek sore nggo, nek bengi lho kok kakek ngetas. Sing ora-ora. Ya wis nus aku mangklih. Kopiah maneh ora apa-apa Kakang. Nek Purbawase sagumangsa bodho kowe tanggung jawab karo Kaki Jambu Karang mangkli kopiah wae. Den menawi mboten wonten jenengan kula mboten kertos menawi kopiah wareng dadi menungso Den. Oh kaya ngono Kakang. Nggih. Kopiah wareng wis dadi kopiah maneh. Sampun. Jebule sing ngutus niku Kiai Syekh Jambu Mete jebule. Jambu Karang kok Jambu Mete dengkulmu kualat kowe. Mboten. Mangke nang endi Jambu Karang? Potongane wong gawe cilakane wong potongane. Orang terima aku udah mau cukup kopiah wareng juga kendil mesti mangklinyong jajar kaya ngopo kira jajal iya iya oke gari si jika jajal sawangan kaya sopa matur nuwun Gus. Mas foto katon linang liduna eh Janus nun iki ngene Nus kowe iki jane mengko karep apa dikandeni ora oleh munggah ana pocoke gunung gundul kowe ya katreng pikirmu saiki kowe bali wae bali. Aja ndarungake karepmu kowe bakal munggah ana pucuke gunung gundul ngetinus kowe. Lha iki ngene deh nek kok tak ndongeng ngrungokno ya. Lho. Arep ndongeng apa kowe? Kula niku rak duwe pendoro jenenge Sunan Gunung Jati. Kowe? Nggih. Lah Sunan Gunung Jati kuwi duwe gaman jenenge Golok Cabang. Sunan Gunung Jati. Nggih. Lah Golok Cabange ilang, Gus. Golok cabange ilang nggih dicolong wong saking gedung jimat kaya niku Gus. Lah kula niku wadul kali pendoro kula Sunan Gunung Jati Den. Golok cabang ilang monggo dipun luru nggih Den. Kula didangu nus nun ora susah diluru nus. Aku saiki wis ora butuh golok cabang.
sing ngomong kaya kuwi sapa? Kanjeng Sunan Gunung Jati ya, Jat. Sunan Gunung Jati ngomong kaya kuwi lho, sing ki. Priye maneh, priye maneh? Monggo sidin melas den diluru, golok cabang kuwi gedhe labuh-labuh bete tumraping Cirebon, tumraping Wali Songo ngoten, Den. Diluru, Den, men bali ora usah diluru lho. Nek bali wae arep tak tugel-tugel tak encot-encot buat kali. Lho. Sing ngomong sapa? Jeng Sunan Gunung Jati mati, Sunan Gunung Jati. Kowe tak bela iki ora mergo kowe iki wong jujur-jujuring wong ora kaya sampeyan Kakang. Nanging ndak rasa-rasa kowe iki gara-gara wong Canus. Mak sliwet mambu pesing opo sih? Mambune kok mbuh ora karuan rasane ngono kasi. Mesem priwis-priwis mbuh ngono kasi kaya setengah kaya mambu jengkol kuwi. Pripun? Kowe iki tak bela. Kowe iki salah sawijining wong kang jujur jare aku kuwi kaya ngono Kakang. Ning barang tak rasa-rasa kowe iki goroh-gore menungso ora kaya kowe Kakang. Kanjeng Rama kelangan golo cabang kuwi nglalu nus. Ora gelem dahar kelawan ngunjuk wiridan ana ing Masjid Agung ing Cirebon Kasultanan ora gelem mudhun saka sajroning masjid. Yen golo cabang durung bali Kakang ning kowe ngomong karo bocah kae kok ya kaya ngono Canus. Aku iki ngerti yen kae iki golo cabang, mau omronge kaya kuwi. Duwe karep apa kowe nus? Yen kaya mangkono kuwi goroh iki kaya kuwi Kakang. Golo cabang bali arep kapundi dene Kanjeng Rama arep di obong menyan arep diwene kembang iki kaya ngono lah kok arep dicot-cot tugel-tugel kuwi jare sapa? Kae mesing ngamuk ning Cirebon Kasultanan nus kowe kok goroh temen sik kowe ora temen ora ngurus ngamuk ora yen ora sampean ambil yo pura tejan dipikir dipikir wali songo ora ana sing gelbuh nek sing jukut kiai sing jambu klethuk sing diarani Canus tejan jambu karang jambu klethuk dengkul nggih tejan ora wirang kula wirang ora. Wis ngejeke kowe yo. Yunus maling Venus timbang sepi. Potong nek katoke. Kowe ki mau niki latihan iki ngutil latihane. Barang suwe-suwe kok maling. Wis ora kalah tongane kok. Lah ora member kok adol klopo mertuane karo koli kae klopo sak kol didol to. Lah kok didol karo koli. Tinggal lungo ora mule jebule nang jolo sti potongan sing ora-ora jajal sintes sing boten gelo jajal oh dadi kowe iki gelo kowe kaya kowe gelo ra ya wis ora apa-apa nus arep ngono arep lungo-lungo ora usah belo nyong ora wis aku ora bakal lungo nus tetep aku belo kowe amrek aku ngerti yen kowe iki kagul pikire. Sapa sing ora kagul jajalah. Wong sakniki ngeten monggo milunya apa jenengan wangsul monggo padun menawa iki golo cabang kuwi sing ngamuk kuwi. Ora nus. Saigayu ngendikane Kanjeng Paman diayahi. Sampeyan bisa nemokake gaman telu-telune nus. Saiki garing ngendikane Kanjeng Paman ingkang pungkasan. Yen sampeyan bisa munggah ana pucuke Gunung Gundul sampeyan iki bakal nemu kanugrahan ing Gusti ingkang Maha Agung yen kowe mangkono ayu dibuktekake Kakang oh ngeten ya nggih semengko Den menawi jenengan badhe ngeter kula munggah wonten ing pucuke Gunung Gundul thank you.
kesal. Ono-ono sing dadi lakonku karo sampeyan Kakang. Aku arep munggah ana pucuke Gunung Gundul ana naga kang deni kaya mangkono canus. Sing atase naga ana tangane kang kaya mangkene nganggo prabot makutha raja. Naga kowe baliya semingkira naga. Aku ndak munggah ana pucuke Gunung Gundul naga kowe semingkira naga. Ora gelem ngalih, Nus. Weh. Setan butungan iki. Kowe gelem ngalih ora? Weh. Sembarangan kowe. Kowe menang-menang. Wis. Weh, weh. Kaiki anggar nguntal nyong arep ndaraku iki lus-lus no. Ora leres liten. Kowe ngalih yo. Ora gelem ngalih. Nyah, untal Janus. Ayo. Aja ngadangan-dangi anggonku bakal munggah ana pucuke Gunung Gundul. Ayuh naga enggal canus lan aku untalen naga praptaning kaki jambu karang. Canus lah iki wong. Yang sing tak arep-arep sembrono sama jebule menang-menang karo nyong jebule sentimen sampean mungsuh ora ketara paling aku nginjendhok kowe kok karo nyong mungsuhan setan kok wong cilik kaya kae ki wong kok sampean kuwi duwe karep apa njupuk pusaka telu mangkene nyong sing diarani ki aku. Cecah dongeng sampeyan jukuk pusaka golok cabang kopi maring kendil besi mangkleh canus duwe karep apa kowe heh nus orang ngurus gelut ayo gelut ayo samarke wong tuwa sih tak pundi-pundi tak ajeni kok sampeyan nganti gawe wirange canus cecah kaya ngopi wirange nyoba. Aku diarani nyolong gaman jajal kaya ngopo wirange wong ustad kok nyolong gaman jajal. Nus, ora ngurus. Aku tak ndongeng sawetara rungokno. Nun, aku tak ndongeng rungokno. Sakarepmu. Iki ngene Nus. Ora njur aku gawe celakane kowe iki ora. Anggunku njupuk gaman mangkleh kowe iki aku mengku karep ngerti yo kowe. Ngerti yo. Ana ing Gunung Gundul kene kuwi ana wahyu jenenge wahyu sumber rejeki. Ndak mawas kabeh para wali ora bakal kuat nyangga kramating wahyu sumber rejeki kejaba kowe. Mulane Nus, aku njupuk gaman tak kon jaga ana ing Gunung Gundul. Aku njupuke mangkleh kowe mergo kowe ben diarani ben teko kene ngerti kowe. Nek aku ora nganggo rek daya kang kaya mangkono Nus, ora bakal kowe tekan ana pucuke Gunung Gundul iki ngerti ya.
Amargonus, kowe tak kandhanono ya ora ngandel, nek kowe bakal kedunungan Wahyu mergo kowe wong geblek ngerti kowe. Mula saka iki Nus, sing kuat nyangga Wahyu taniane kowe ora ana ngerti kowe. Mula saka iku Nus, aja dianggep aku iki gawe cilakaning kowe iki aja ya. Aku kepingin gawe mulyaning kowe. Sopo ingkang kedunungan kowe kuwi mesti bakal tentrem uripe ora kok dengat-dengut apa sih kowe. Nuh. Dadi jenengan mboten badhe gawe cilakaning nyong niku mboten Mbah ora ngono. Sing kuat nyangga Wahyu sumber rejeki taliyane kowe ora ana Nus. Nah, semurupa naga ingkang ning mburiku iki ki panjalamaning Wahyu sumber rejeki. Oh ngaten Mbah Wali. Iya, nggih. Puasa nyong merkeking merkeking. Dadi niki kula ajeng kedunungan Wahyu ngoten niku Mbah. Iya. Nek nyong kedunungan Wahyu, katok kedunungan tahu. Sing ora kalah. Kakek jurune sini tahu kulo. Karo bongkrek. Mula saka iki Nus, pripun? Kowe enggal menengoh. Iki Wahyu supaya ben lebu ana ing janggamu. Oh ngaten Mbah Wali, iya. Eh Wahyu sumber rezeki iki wadahmu enggal kowe mapan ana sak jero guwa garbane kaki canus. Kowe wis kedunungan Wahyu kowe kene sok. Wah, yo kok Wahyu mlebune kendhang aku semrawut telak. Burang gunung wis kedunung-dunung teng lho. Bleng. Teng jero, Mbah. Wis ning jero nggih. Kula men krasa kula ngoten ning Mbah. Oh ya Canus, mula kowe sing ati-ati yo Kakang. Amarga kowe wis kedunungan Wahyu sumber rezeki. Oh ngaten, iya. Kowe wis bisa nemokake gaman ning semuruh bonus. Ana salah sijining gaman jenenge golok cabang. Golok cabang mangklih menungso. Mongko. Sing ngalake taniane kowe ora ana kuwi kaya kuwi kaki. Golok cabang dipanasi wong Nus. Lah nang apa sih? Yen golok cabang Bali arep ditugel-tugel arep dicocot buak kali. Golok cabang jengkel ngamuk ning Cirebon. Wonge kurang ajar wonge potongane sembrono ki wonge Mbah. Dadi golok cabang semangli wonge panasi wong Mbah, dipanasi wong Nus. Jare nek Bali arep ditugel-tugel, arep dicot-cot buak kali. Sunan Gunung Jati Purba wis ora butuh gaman maning. Setan kok ngomong sapa Mbah? Juwatosane mengko. Sembrono wonge kok potongane wong kurang ajar potongane. Sinten sing ngomong kaya kuwi? Ana. Lek jenengane kok duwe sapa? Jotosane nyong potongane. Potongane sem kok. Sing ngomong kowe. Kuwi sampe jare sapa? Wong aku iki ngerti, ngerti kowe. Aja kowe mukir aku iki ngerti, sing ngomong iki kowe lagi ngamuk ning kono piye kae. Kuwi ngamuk ora nyong gendho kok. Dibelani, Nus belani ngono. Wong wis yen kedunungan Wahyu kuwi kudune sing sabar pikire. Oh ngaten Mbah Wali, iya. Nggih, menawi ngaten kesenipun jenengan pripun? Aja kuwatir bab perkara iki aku sing tanggung jawab. Kulub Adhyana wonten ingkang ngadhawuh eyang. Enggal Bali ana Cirebon nggih, kae supaya ben ditundhukake dening kaki Canus. Nyuwun tambeng pangestu sing ati-ati kulub.
sowan raka Mas Sunan Kudus. Sunan Kalijaga wonten ingkang dawuh raka, aja kaget dadekno ing kawuninganmu Yudhiya. Nun inggih wonten wigatos ingkang menapa Kang Mas. Ing Cirebon ana mungsuh ngamuk dening kabeh para santri. Ngertiyo. Yen tak rasa-rasa dipangamke bocah iki gegilani banget. Mula saka iku Dimas, aja nganti gawe laran ing kabeh para kadang wali songo, aku njaluk tulung marang siramu. Tinggal adep ana kowe dhewe. Sinten ingkang ngamuk wonten ing Cirebon? Ngaku Raden Brojo Sengoro. Ku mekaten Kang Mas iya. Duh Kang Mas, lepat kula nyuwun pangapunten Kang Mas dulu. Pangapura ingkang kepiye di? Najan to ingkang rayi kados mawon badhe asor juritipun. Yen kula perang tanding lalah Pangeran Brojo Sengoro. Mboten-mbotenipun Kang Mas, kula badhe nandhang wirang sak lamenipun. Sunan Kalijaga dijotosi bocah cilik. Kula mboten saged males lajeng ngadus sepuntik lho. Sunan Kalijaga, wonten ingkang adawuh sing tak jagake kowe. Kok njur kowe ora wani karo bocah ingkang ngamuk ana Cirebon iki priye? Ingkang saged ngalake taliyaning kaki Canus mboten wonten Kang Mas. Mangkur sik. Canus kuwi buraning kabeh para wali, ngerti yo. Amarga Canus kuwi njupuk gamaning kadhamu Sunan Gunung Jati. Mangke tulo mangke Kang Mas yektosipun. Ingkang mendhet gaman menika sanes Canus Kang Mas. Lho. Ingkang mundhut dudu Canus ya inggih. Lan dhewe sapa di? Ingkang mendhet gamanipun Raka Sunan Gunung Jati menika Eyang Kaki Jambu Karang. Eyang Jambu Karang. Nun inggih. Eyang Jambu Karang mendhet pusaka mangklih Canus. Amarga pusaka menika kinin jaga wonten ing Gunung Gundul Kang Mas. Pusaka kala wau dipun cipta dados manungsa. Lajeng dipun kalaken dening Kaki Canus Kang Mas. Sak menika gaman-gaman ingkang sampun mangklih menungsa dados gaman malih. Dadi duwe karep apa Kaki Jambu Karang tumindak kaya mangkono. Amarga kepengin Canus menika dumugi wonten ing Gunung Gundul. Amargi ingkang kiyat nyangga kramating Wahyu sumber rejeki menika Kaki Canus. Dadi Wahyu sumber rejeki wis ana ing jangkaning Canus Yayi. Nuli nggih Kang Mas. Aduh Canus. Segede pangapuramu Nus ora nyono. Yen kowe iki wong bener piye kaya mangkono Kakang. Mula saking menika Kang Mas. Menawi ngaten Canus kedah dipusuwuni tulu, apa kira-kira gelem di? Canus niku tiyang berbudi bawa leksana. Sinten tiyangipun? Nak janto niku mengsah menawi nyuwun tulung dipun tulungi. Niku wataking Canus Kang Mas. Iya. Yen kaya mangkono kon mrene Canus, majurine Canus. Kowe butuh duit apa ora? Nah sapa wong sing ora butuh? Duit yo butuh terus, nabung dina yo duit kok. Yo mesti butuh duit. Nek kowe butuh duit, Brojo Sengoro tanding ngono. Sungkan men ngamuk ora men jotos Sunan Kudus. Kowe njaluk upah piro bakal diwenehi? Ah sing bener. Temenan Nus. Oh iya Canus. Majurine Nus, nyuh iki tak penehi Nus. Kae. Percaya apa ora? Maju mrono nggih tulungana Canus Brojo Sengoro cekelen Nus aku tulungana Kakang nyuh iki tak wenehi 700 nggih matur nuwun jenengan nyuh iki ana 500 nggih matur nuwun lan jenengan pira-pira ora nyong ora nggawa dopet wali potongan bedidit potongan iki nek cara nggo nyong katoi dalek dopet kena njuru ngesak saya dodomi ngkong tanah kato dicepet terus suwale dilem ngkong tangannya kok oyo Nus enggal tulungono nggih mbah tenang berak wong nanti wong
undangan rene brecus sing ora tak aturi rene. Kowe kok tekan kene, Nus? Kenyong luru kowe aku niku kok. Lho. Kowe iki luru aku. Heeh. Yo kuwi ngono. Lah luru ana apa? Nyong kowe mau ngomong karo kowe iki kliru ngono. Klirune kepiye? Nek golok cabang Bali kuwi arep diopeni, arep diobongi menyan, arep dikeramasi iki koyo jare kowe arep dicocot-cocot, ditukel-tukel jajan. Sopo wong sing ora panas? Ku inyonge kliru nyonge. Jadi wong kliru ora kena jajal. Yo kena be koyo kuwi kok. Kuwi temenan iki koyo kuwi ngono. Oh, dadi koyo ngono janus iki. Dadi nek golok cabang Bali arep diopeni dening Kanjeng Sinuwun. Iya, koyo kuwi ngono. Lah mulane kowe kudu mangkliyo. Sing tanggung jawab mengko aku. Tuasanus aku sing ngamuk kabeh para santri wis kunyong sing tanggung jawab. Sing njaluk agi ngapura aku. Ya wis mongso bodoh kowe aku tak mangklih golok cabang kaki sanus. Lah niku ten. Yayi Sunan Kalijaga wonten ingkang dawuh Kang Mas bener kowe iki. Jebul canus ingkang bisa ngalagi karo bocah mau. Bocah yang ngamuk iki jebul golok cabang. Wong golok cabang mangkeli menungso niku dipanas-panas karo wong edan. Wong geblek, wong ngecangkeme mencucu, matane mencicil. Kopiahan ya ora. Wis meneng kowe. Ngowe cara sak nyindiri kowe bocah. Nggowo tas ya ora. Di sini gedang ya ora. Ngora sak nyidiri wong. Nggih, rapat kula nyuwun ngapunten nggih, Den. Oyo ora apa-apa janus. Milu saking menika Kang Mas. Mugi yo bab lelakonipun janus anggenipun nampi wahyu sumber rejeki andhetesaken tentreming sedaya para wali, mudhuning sedaya para santri lan sedaya para kawula ing tanah Jawi, Kang Mas. Oh iya, Dyai. Sunan Giri wonten ingkang dawuh. Jebul ingkang bener iki janus, mulane janus kedunungan apa? Yu mergo iki wong bener. Ora bakal ana wong kang angkara murka kedunungan apa? Kuwi kaya ngono, Yayi. Oh mekaten Kang Mas iya. Janus dalem jeneng Sunan Ayunus. Padha ndonga-ndongake kowe supaya kowe ben bisa lestari anggone dadi wulujumbuning kabeh para wali songo. Oh mekaten Mbak Wali. Iya. Nggih, menapa ngaten matur nuwun nggih, Mbak. Sunan Kali wonten dawuh. Ayo canos didongaake Yayi. Nuninggih semangga sami ndonga sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunan Kidung Kidungku. Kidungku si Joyo sampurna sampurnaning Joyo. Sahadat sahat wongko ono sahadat jeringat ibu misuko menyusut sirget garis ari balik